Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe nampilake kanthi judul Joko Bekti marang Wong. Nami kula Tila Nazara, absen selikur dados Dewi. Nami kula Isra Nami kula alias Nanda Ahmadiyah, absen Kamsal. Tak tahu. Siti. Nami kula Anjani Broka absen sekawan dados Agung Zaki. Nami kula Muhammad Nurhari absen Fatikur dados Siti. Kula Rasya Umar Mahmud absen Kor Gateri Joko. Sawijining sore, Andi muli saka sekolah karo wajah kesel. Bu Siti ibune nyambut dhewe kanthi mesem. Nanging Andi katon ora duwe semangat. Andi sampun dahar Durung pula pusi takut-takut badar bakal lah pusi takut-takut. Mangan dhewe kono. Pak Joko sing delok tingkah Andi mung ngelus dodo. Dheweke ngerteni yen anake wis ora kaya mbiyen, sing tansah sopan lan ngajeni wong tuwa. Anggine, ingo, wong tuwa iku kudu dihormati. Nalika ibumu takon wangsulan kanthi sopan. Niku bener, Mas. Aku mesti matur nuwun lan jawab kanthi alus marang ibu lan bapak. Esuk dina sabanjure, Andi lan Budi ngombe es teh ing kantin sekolah. Budi sing ngerti sikap Andi marang wong tuwa, kepingin ngelingake kancane kuwi. Di aku mereng ibarat bapakmu kuwi sabar banget. Aja nganti lali busi bekti marang wong tuwa. Aku ora sengaja, Bud. Kadang aku ya kesel lan lali matur nuwun utawa jawab kanthi sopan. Mula pancen anak kudu tansah eling. Wong tuwa wis ngopeni kita wiwit cilik. Siji tembung matur nuwun wae bisa nggugah atine. Andi mung nyengir, ora sadar yen tembung Budi iku pancen bener. Nanging dheweke ora ngerti carane miwiti owah-owahan. Sore iku Andi mulih saka sekolah lan ndelok ibune lungguh ing kursi. Raine pucet. Pak Joko lungguh ing jejere ibune, micet pundake sing katon lemes. Ibu, kados pundi? Kening punapa kok katon lemes? Ibune kesel banget le. Saben dina ngopeni oma, masak, ngaladeni kita, nanging ora nate sambak. Andi mung meneng, mripate nyawang ibune sing isi nyoba mesem sanajan kahanane ringki. Ing wektu kuwi, dheweke rumangsa nyesel banget. Ibu mung kepengin anak-anake ibu tansah eling ibu berbekti. Kuwi sing paling penting. Eling carane ibune tansah sabar, nanging awake dhewe durung tau matur nuwun kanthi tulus. Kanthi ati kebak rasa salah, Andi lungguh ing jejere ibune lan nyekel tangane. Ibu, nyuwun pangapunten. Aku wis lali carane ngurmati lan dudu panjenengan. Matur nuwun sampun ngopeni aku lan saben dina. Andi, ibu ora nate ngopo-ngopo. Mung kepengin anak-anak ibu dadi bocah sing berbekti. Iya le, wong tuwa iku ora njaluk apa-apa saka ana anake kejaba rasa hormat lan welas asih. Sawijining wengi, kula warga Andi mangan bareng ing meja makan. Ora kaya biasane, suasana iki luwih anget lan kebak rasa syukur. Matur nuwun, Bu. Sampun nyukupi kebutuhan kula lan Dewi. Aku janji ora bakal lali dipeketi maneh. Nah, niki Mas Andi ingkang ibu lan bapak pengen happy wong sing ngerti berbekti marang wong tuwa. Pak Joko lan Bu Siti mesem bangga ndelok owah-owahan Andi. Wiwit wektu iku, Andi dadi bocah sing luwih sopan, eling marang budi pekerti lan tansah hormat marang wong tuwane.